gendeng kon. Lah ukara iku mang mikul Mendem jerun junjung dhuwur iku angkaten derajate wong tuamu. Oh, lebeke nek ndelok lutur kok nyunggi terus nek bapakne gatangi tang kok mendem ngono. Kaya bapakku ya. Apa bapak? Wasiat karo aku. Heeh. Tawar napa Pak? Bapak nek mati pendemen pinggir rawang kuburan ya nak. Apa Pak? Lah kok iso Sewaktu-waktu nek kobongan bapak cepet melayu nak. Tapi ya bener. Pas aku nyekar wingi, aku ro bapakmu angkruk-angkruk ndukur maesa ngene. Loh, Mbah, sampean lak bapakne tawar. Wah iya suwe katakake. Iya, Pan. Lah lha apa sampean kok kene? Golek sinyal, kok nisor gak ono sinyal jare ngono. Anjene bapakku yang ngono kok. Sing didelok kon ro bapakmu. Apa? Micet. Waduh, Goleki mayit sekitar jare. ngono iku. Kok wis mati golek. Lah adate wong Jawa kan wong mati nek mak janu kan dikek among-among. Betul sajen. Didongakno wacana ana pujian. Saben malam Jumat ali kubur balik Neng omah. saben malam Jumat ali kubur balik nang omah. Iya betul. Bojoku tak kandhane tak tinggal nang Jakarta seminggu. Dik, bapak kek ana among-among mbok wacana pateka yo Mas. Tradisi biyen. Lah kok dikeki bojoku mek wedang tok. Dikeki wedang. Dikeki wedang kopi. Lho. Aku diketoki bapak. Diketoki bapakmu terus. War. Apa Pak? Bojomu ya apa war aku aja dikeki wedang wacana pateka. Aku nek ngombe wedang kopi, aku nek asam lambung war. Bapakku ono kono lho kena asam lambung. Ya Allah, meneh maneh jagan ana promat ya. Ya Allah, training Oh, streaming. koncoku Kalimantan. Delok lodrok. Ya yuk, ya Allah yuk. Ya yuk Kalimantan. Aduh adus yuk, wong yang iki adus kok yuk. Ya yuk adus. Aduh. Ndi sewan? Yo wis mentas. Cepet tirek ya yuk oleh adus rek. Akon delok. Kakek tok belas. Ayo. Kok tutuk Kalimantan ya yuk bareng. Apa kok iki? Oh. Lho ngatemi streaming. Kok nganjuk saiki? Oh, nggo guyangan. Ngatem. Lho salin. Nang ndi? Nang guyang. Salin lho. Nang guyangan. Nang guyangan. Waduh bedengek iku. Halo? Apa? Oh ya. Iya. Sopo war? Ya nanti saja denggok-denggokan itu loh. Waduh, apa denggok-denggokan? Sopo war? Lah kurang sedikit. Ini ada enggak. Gendeng. Hei. Wong telepon kok iso di Jancuk kena telek. Halo. Apa sih? Sik tanggapan iki lho. Ganggu. Iya yo meneh tak tukokno. Sopo kan? Makmu. Makmu. Halo. Mak, lapo sih kok iso? Waduh, Pan, makku mati ya. Berarti aku kono pas ono sinyal telepon iki, Mang. Mbuh, mak iki. Wis mati. Iki lho, bau aja wong loro. Kok tak takoni. Lapo takon opo ayo wis. Tambah-tambahan atau perkalian. Sembarang wong IPA kok. Elek-elek wong ngene ben kuliah pendidikan matematika semester 2 metu aku kok. 5 ditambah 4 ono piro? Yo gampang wari kowe anakku iso sing umur 5 tahun 5 tambah 4 kok ndi yo 9. 9. Yo. PT 3 ditambah 6. PT 3 ditambah 6 yo 9. Gak iso entek. Lho. Entek. Yo gak iso lho wong PT 3 ditambah 6 kok yo dadi 9. Entek. Lah kok iso entek? Ditambah garangan ya. Oh iya sih gak ngomong kon garangane alah kon niku. Kondo. Apa? Kondo gajah. Roh. Gajah nek ndelik nang ndi? Matek kono. Gajah yo nang kebon binatang. Gajah ketok kupinge. Nang tengah alas kemlagi. Alah, gajah ketok bokonge. Alas mantup. Gajah ketok buntute. Lah terus gajah iku ndelik nang ndi? Nang mall. Gendeng aku niku. Wong mall lu nggone koyo ngono kok kan. Kon tau nang mall? Ya tau. Tau ketok gajah? Gak ketok. Ya iku ndelik. Gak
lho kan. Aku kok malah goblok kan. Ayo. Ana kethek. Kethek roro. Kethek nek dikeki kacang karo gedang milih ndi? Kethek nek dikeki kacang karo gedang, ya milih gedang. Ngerti wong kon kancane. Pacare gandeng kethek-kethekno ngono. Iki ana kethek ndukur wit nisor ditungguk macan nek menculot nang rawa dipangan bajul. Ya apa carane kethek iso slamet? Salto. Salto nang Salto menisor. dipangan bajul. Selurup. Dipangan bajul kok. Melorot. Macan Mencolot. Tiba maneh. dipangan macan. Kon iso gelar berarti Iso mbokekno. nek ana bedes. Kethek nggo ndukur wit. Kate mudhun isor ana macan. Mbok kuno ana rawa ana bajul. Terus yo apa kethek iki carane mudhun? Lah apa kon mikir kethek? Bak kethek bongko wae. Pikirin anakmu sing bono ngeni kok lho. Wong kethek, kethek dipikir. Ya apa? Arek kandhane ana kethek kok kon pikir. Entek nek kon ambek aku. Ya liyane gak umat. Ngandani kok. Golek dhuwit karo kabare Sakti. Kon kok iso utang dhuwit lho. Tawari nggone dhuwit, Dik. Mosok sih? Lho, nggo maku dhuwit tumpuan tikusku sama gak arep blenek-blenek. Setelah dhuwit Dhuwit tikusan tak cekel cek tak kelambeni dhuwit. Lho. Bojoku lho mangan dhuwit. Lho gendeng antare dhuwit tumpu-tumpuan. Dhuwit temen. Mbah, Sakti ku mari oleh landasan. Sekti. Oleh landasan tol 12F. Waduh, Sawangane rupane morat-marit ngono. Saiki dhuwit akeh rek. sekti ya. Sakti ku lho. Sing bahasa Aku kate ngiri. Lah makane kungkune arek ku rene. Gawe bojoku kan wis kendor kabeh. Lah terus kate mbok apakno maneh? Nang dokter men seneng tarik wajah iku lho. Filler. Heeh. Belani. Pakai filler belarang lho iku. Wis teko. Masa ngene iki lho, apa ya wong percaya nek iki dhuwit akeh yo. Lho Ipan ambek roti. Roti matamu ngono ah. Wong arek kaya uler garbis ngene. Iki mono guguk roti. Iki mono banyu. Lah iya kabare Pan piye kabare? Sehat sek. Alhamdulillah. Roti kabare piye? Gak salaman keroken lho. Kodho koncone. Ambek koncone. Ngene iki ambek yo kok. Ah timbangane roti tawar enak roti garing. Males. Aja ngut ambek konceku. Sing apik. Man asabak. Iya. Senajan aku elek kaya ngene, awakmu ya tambah elek. Oke nak pentol bacok ah. Ngono sek kon niku sek. Lah iya. Dikandani dibatin ngono lho. Aku ndelok kon Iya ta. kon dipakano bebek lho dilepek. Nek ndelok aku ya apa ya? Ya tak telek maneh. Arek kaya ngene kok. Apa kok wong wujudan kok. Potonganmu mbok didelok. Lah apa potong aku? Lah iya. Tak gipeng kon kok. Aja ngontare ambek kon. Aja demak-demok kon nek dhewe ilang kon. Wong ngene kok nyekel dhuwit. Lho kon karo nggo saiki apa nggenmu? Pan, dia nggo saiki apa iki ngono? Apa dhuwit ah? Hah? Dhuwit. Merutu kok. Ngene lho. Senajan aku iki kaya ya apa ae anggepe kanca. Sing rukun. Sapa ro meneh awakmu mati kan gak ero. Lho ngene lah. Ngene lah pateni ah. Lah iya, tak dongane panjang umur Pan awakmu Pan. Cek karya budaya tetep jaya. Awakmu yang ngono Pan tak dongano panjang tanganmu. Lho ngene. Maling ngono. Aku temu arek iki apes iki lho. Aja ngontak, aja mangkelan ta. Kok mateni iki oleh pahala tak pateni temene. Aja paten-pateni gak elok. Kon lho. Apa? Asaradan kok yo. Waduh. Mekti adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya. Aku waduh enake. Rek, marono. Aku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku kudu tak Jop, sret. Asyhadu alla ilaha illallah Akbar.
kon iku adan cara ya. Iki mari adan dadak krungu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapakne mate. Pakemu ngono. Ngene, War. Ya apa ya. Aku sakjane aku mrene mang kepengin pedho awakmu kabare piye ya. Mosore nyambut gawe amono yamene potong awis ngene gak ndek apa-apa. Kan isin-isine ambek aku. Pan, aja dudono nek aku gak nyambut gawe. Isin aku. Ojo. Arek iki sawangane nganggur ngene anggitmu. Gak nyambut gawe yo, Wan. Cangkemmu padha dene. Aja ngono nek gak nyambut gawe melak aku. Gelem ah. Kok takete apa? Enak bayarane sak wulan 10 juta. Wih, War, 10 juta sak wulan, War. Enak. Ngerampok. Lah lha apa? Pegaweane apa? Apa? Ngukuri dalan. Lho, Ya ngene ya. Gelem ngukuri dalan ngene. Mentono kepruk. cek. Aku ketemu iki Mbang, aku ngipi apa ngono. Lah ngipi apa lho? Ngipi apa? Wah heran aku. Apa? Wis enak lho uripmu saiki. Alhamdulillah. Wingi oleh rezeki koyo ngono kae. Iya landasan pirang hektar iku. Kok aku ambek iki utang ono gawe bondo dagang kok. Amer. Apane? Gawe bondo dagang. Emane-emane cangkem. Wong arek iki petinju. Aku mbandani iki. Yo ambek aku bar. Ya rugi. 10 juta tak dume wong loro. Pira 10 juta? Iya. Wong loro 5 juta. Ojo sampai 10 juta. 5 juta kata sili. Lah. Itu ah. Arek iki lho ngapno, cangkeme dijerono mercon ayo disumet. Lho. Mesti Par, sare. kok suwadis ngono sih? Oh seneng aku mati. Wis gak 5 juta wis 2 juta dang wis 2 juta dang. 2 juta? Iya. 1 juta lho kata sili. Kok gelani saya kok malah mentu walon saya kon ilingo kon biyen niku nek nang warung kopi rokok situk diombe wong loro, wedang kopi sak cangkir disedot wong loro. Wale goblok. Kei wong iku ditunda-tunda. Nah, Gak apik, barang wis disedot. Dosa ngono. Yo maksud kok maling ngene warung biyen lu ngono riwae. Ndi kon tak tukokno do kasin iki kok. Lho Carane gak oleh tundat-tundat. Tambah nemen. Aku kan takok. Ya padha ae. Masih aku yo. Lho. Di. Ya. Wong urip sing gelek sedekah. Sedekah. Amal jariyah. Kok gantian. Ojo sedekah materi dhuwit. Mesem lho sedekah. Lho, mesem lho saudara. Iya, aku ben sik gelem duwe ku anye sedekahku akeh. Ya iya, Iya, mesem ampun lho tak sedekah. wehi. Makane aku iki Jumatan ono kotak amal liwat. Aku mesem ae. Yo gak ngono. Rokok tak dot bareng-bareng. Lah saiki sugih lah apa sedekah. Lah aku sugih sedekah lak tambah kan duwe aku. 1 juta dang ambek iki lho aku cek gak ono kegiatan. Ora kathik bakon mlarep bakon ngemis. Nah aku nurutmu sugih tambah. Ilingo kon anakmu loro biyen gak ono sing nyambangi nek gak aku ambek tawar yo karo. Kai. Kok iso gak iku lho. Ayo Iki gak tau. Wong iki loro tak dongano mate kok. 500 dang Mas. Utang kok. Gak tak wehi. Wis Padha ae aku sing ngomong. gak tak wehi. Nek aku nurutmu tambah melarat aku. Wong gak nyambut gawe. Gak ngira nek liyane tak saut tak wehi. Mungkin nyaur om gak nyambut gawe. Gak ngira nyaur mbak aku. Don raine kok jelengan mulutan. Wis ae ditinggal ae. Gak kanca-kanca ambek kon yo wis. Males. Rani awas kon. Ditenono kon Gak apa-apa. Biyen gak gelem nyambut gawe seneng anu kludur tok. Ono cok. Ngomong ae lho. Iki lho arek iki. Wong iki lho. Kadang gak ketok arek kene. Wah, anjir potong. Ayo mikir. Minggat to jancuk. Lho kon dadak nantang ambek aku. Priyo? Wong gak disaur, gak disili ya. Ngamuk-ngamuk gak isin kon. Awas kon mati tak icak. Sopo? Ica-ica tak saduhi kon. Arek gak isin gak diutangi muring-muring mbok yo isin. Nyambut gawe ben gak gelem nyambut gawe. Kaya aku ngelo soge saiki. Kenek landasan. Sen ngomong kira turu ngomong ngowoh. Aku kae. Tinu aku amu tak marekno. Seneng ngomong koran. Potong amu. Kaya brantik. Potong alah gak ngeruti arek. Anyane gak gelem nyambut gawe. Tak jak nyambut gawe apa gak tau gelem. Senengane njaluk ambek kanca. Aku lek sesuk yo entek donya aku. Reken arek tambah sampel. Ngene tambah nyedeno aku. Jak nyambut gawe gak gelem. Sopo arek gendeng ngene. Napa? Ayo ya. Patil apa awakmu iki?
Remo. Remo ta? Remo kan iso. Gak iso, gulu-gulu. Iso. Iku remo. Enggak. Oh, sendiri. Kon ngremokmu mecah goblok. Wis sing enak lho rek. Gayane dhisik. Ya kamu mecah ngene yo. Ya gak ngono rek bener. Adape. Atret. Matamu lah. Atret. Kanan titik, kanan kiri. Kanan. Oh. Sampai ngedong ah. Nang iso. Jancuk ya. Ngedong. Jare dikongkon nangis. Saiki dikongkon ngedong. Remo yo ganjang lah pokoknya. Ngamuan ngono sih. Wong ngedong arep nangis. Eman ayo manut aliran listrik jotos konku apa aliran listrik ku eman aliran zaman goblok ana terus bagian dhewe kok napa listrik ku aliran zaman ah repot aliran listrik gak iso dhewe karo aku aliran zaman dari aliran listrik ngamuan wis elek ngamuan kok nyotot kae mboten bagus dorong put sampun dados totolan cara asul
pun kunging samudra pangak sama inggih menika kesenian seni ludruk pecah kulit Aku kakekmu ngono lho. Ludruk sing bener. Akeh ludruk kok pecah kulit kakekmu. Iya. Yo kak. Godhong kates oyote kates pentile kates isine kates nek sing nonton wong etes-etes bareng delok wong iki raine kaya bedes bedes Kok medeni sih? Jotos konku. Sing enak gandengku. dilokno bedes gak gelem rek yang rumah jane nek wong aku malah keliru kabeh iki lho. Godhong sawo kulite sawo nek sing nonton gak tau ewo bareng aku ndelok praene wong iki lah kok kaya gendruwo godhong tebu kulite tebu oyote tebu daginge tebu nek sing nonton wonge ayu-ayu bareng delok prejengane wong iki lah kaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangkos iki konku. Ngomong dorong. Enak adem. Anjas moro. Ari mami. Mas miraku la wato. Tasewutan urung layonaning kita lak para lingga prang tanding lan besmo karya mukti ayu namung semanten kitungan kula menawi lepat nyuwun Aduh, kon kolesterol lah. Kalau ngombe apel ABC. Wong pengremo terpis seges. asam urat le Asam urat. Kono tersapi kono lho. ampun mantun ah Apa? ampun bayaran ini kula pundi Bayaran. Lho. Kok gak nangkep yo bayaran iki lho. Kakek mandek ngono. kenapa wis kadung ngeten-ngeten jare
Kai, tapi kono aja balen maneh kene. Wong remuk gaentos ya lu bayaran. Ga isin kon. Gaentos tapi kan amen. Oke. 100 tambah ono sitok ngono lho, Gus. Ano, duitek. Aja pelit-pelit po. Jangan tambah ta. Yo tambah ono sitok entas. Oke, wis Ora ngono sih. Coba lho, Gus. ya. Remote didoli tok. Wis kates godhonge kates. Kaken manjlok ngono. Wah. Ya apa rek duwe iki daman-daman.